Yan. Aja cedak-cedak. Sopane Bu, engko ndak lecet. Kowe ngerti apa ora ya? Iki larang lho ya. Aku kowe ngene iki ndadak rong panenan, ngerti apa ora? Oh iya Yan, kowe ngerti apa ora? Engko nek enek tamu gelarke tiker ning kene iki ya. Ya iki ngomongi anakmu, aja oleh jak-jakan ning sopane buke. Larang kuwi lho. Ayo, Mak. Lah Bu iki tuku sopa iki arep nggo pajangan apa nggo pameran to Bu? Kok ora entuk linggih ning kene? Ora ta Gusti Allah, Yan. Nak jenenge wong wedok sing lurik ki Yan, duwe barang ki diwet-wet ben awet. Ora kaya kowe, ngertine gur nggaru tok. Ayo. Kan kok ndak rusak larang kuwi. Gusti Allah, apa kae? Hara ta anake Yanti ora lurik. Tenan, anake Yanti ki ora lurik. Turun. Kalau mau mainan tuh enggak di situ, kok dienggo jak-jakan. Kowe iki barang larang engko busane kempes. Ngopo sih, Bu? Gilo lo Yan, anakmu ki lah wong sopa larang-larang kok nggo jak-jakan. Lah nak kempes busane apa ora cilaka aku Yan. Lah wong anakmu biasane tak embahe kono linggo neng lincak ngerti sopa ya nggo yak-yakan. Makane nak duwe anak ki diomongi wis diomongi bola-bali kok malah dienggo yak-yakan. Ki larang ki Yan. Sik tak jimuki selimut sik. Bunda, kita mau sama di situ lagi anak ya. Tak selimuti Yan ben ora dienggo jak-jakan anakmu. Wong tuku larang-larang rong panenan kok arep dienggo jak-jakan anak Yanti. Aja dienggo jak-jakan ngerti para kowe iki, arang.